Pak Camat, Mbak Lurah mendekati Pilpres tahun 2024. Semua komponen bangsa, pemimpin-pemimpin bangsa menyampaikan tahun ini adalah tahun politik, tahun depan pun tahun politik. Perbedaan dalam pemilihan kuwi jelas, nggih napa mboten? Leres napa mboten? Sing abang kaya ya dulur, sing kuning ya dulur, sing biru ya dulur, sing soklat ijo ya dulur, coklat enak pokoknya. Kan pelangi, gini pemerintah. Ojo kerudung abah ngaku sing paling bener, kerudung ijo ngaku sing paling apik, kerudung kuning ngaku sing paling apik. Ora indah itu karena perpaduan dari sekian warna. Nek sak warna tok gak indah, wong nek apik kabeh ora lucu renek sing elek. Gini pemerintah. Diarani elek mergo enek sing apik, diarani apik mergo enek sing nggih napa mboten. Nek ora njur wong elek ki terus ngelok-ngelok sing apik, ngelok-ngelokne sing elek ora. Nggih napa mboten. Makanya beda pilihan silahkan, sing penting tetap guyub. Nggih napa mboten. Aja mbok rewangi fanatik. Pilihan presiden aku ora ngefek, nduk. Aman-aman, wis to. Nggih napa mboten? Pilihan gubernur, ayam-ayam beranggahan nggih, tenang wis to, yakin aku kok. Nggih napa mboten? Pilihan wali kota, adem ayam. Pilihan bupati, tentrem. Pilihan lurah sing gablek iki, Nduk. Nggih napa mboten? Lho, terkadang pilihan lurah ki sedulur iso dadi wong. Lah nek presiden manggone ning Jakarta, polahmu piye ya ora roh kok, Nduk. Nggih napa mboten? Makanya di antara sekian pemilihan-pemilihan sing paling rawan kuwi pilihan tenan kuwi, Nduk. Nggih napa mboten, Mbah? Alah, alah, dempet tembok e sido eker-ekeran kok, Nduk. Nggih napa mboten? Terkadang jangget iki sik enek sampe saiki. Bae yo, beranggahan yo enek. Lho, wonge yo teko. Kerudunge ireng. Wah, ku. Ya Allah. Wis, ayo ayo kita ini rakyat semakin dewasa, nggih napa mboten? Sudahlah, pilihan sesuai dengan nalurine sampean dhewe. Ya nduk yo. Beda wis ora masalah, sing penting beranggahan tetap guyub. Wong jenenge Bhinneka Tunggal. Lho, berbeda warna silahkan, tetapi tetap sa Indonesia. Wis ngono ae nggih. Awas sampai pilihan-pilihan ngene iso gegeran kabeh ngono. Kok sik enek wong goblok ngono iki lho. Wis aja, kita semakin dewasa, kita semakin cerdas, kita semakin pandai, ngene apa mboten? Makanya dinamika terus ada, perkembangan politik itu selalu ada. Makanya wis bismillah didongakne muga-muga tahun ngarep tetep awake dhewe guyub rukun selamat wis. Muga-muga enek pemimpin-pemimpin sing iso ngerti karepe wong cilik. Amin Allahumma. Murah sandang pangan. Sampean tahu krungu iki bukan, Nduk? Kapan? Awake dhewe sik umur 10 tahun, 15 tahun, ya pernah? Murah sandang pangan, seger kewarasan. Muga-muga sok enek pemimpin sing iso mujudne murah sandang pangan neh, seger kewarasan maneh. Amin Allahumma. Oh. Sapa muni omplung mau? Suluk penae kok ngene iso omplung kuwi lho. Nduk. Diajeng beranggahan. Jam piro nggih? Jam nak, jam. Sik jam 09.00 ya, Nduk ya. Heeh, bener jam aja leh munggah ya, Nduk ya. Setelan jam 09.00 terus ngene ya. Diajeng beranggahan. Sepurane yen aku wis ora ndurasa percaya karo awakmu ya, Nduk ya. Aku tak mendelok jamku dhewe ya, Nduk ya. Ya ya dongakno muga-muga jamku padha karo jammu ya kan. Ya Allah, rangga. Loh, endi? Ya, selawat. Loh.
Apa? Heh? Kaget. Lha sing kaget ki mestine ya aku to, Nduk. Heeh, sik jam 09.00 bae. Odo jame dhewe tibake kan bolo berarti awake dhewe ya. Heeh, wis lost, gelosne ya. Sik padha jam 09.00 iki. Oke, bismillah, ayo selawat ji. Wis kenal karo selawat Jibril apa dere? Wis tau selawatan Jibril karo Gus Gendeng apa? Dereng. Wis ngene nduk, selawat Jibril ki selawat rasa. Nggih. Enek sing selawat ndadekne atimu seneng, enek selawat sing iso nugolne rasa. Nggih napa mboten? Rasa iki mlayune nang ayam, nek selawat sing anu ngene mok nugolne rasa seneng, nggih napa mboten? Nek selawat Jibril iku selawate sing dadekne atine dhewe ayam. Mulakno nek selawat Jibril karo Gus Gendeng kudu dirungokne sing tenan, sing tenanan. Ngono ya nduk ya. Bismillah kan judule Kencana Wungu Bersa selawat. Selawat Jibril nggih. Bismillah dirungokne karo dirasakne ndung jero atine awake dhewe. Ngono ya nduk. Nggih bismillah. Monggo. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Khalilullah, ya Wali Allah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Dulur sauntara waktu sidep permanem sauntara waktu sira padha nengning ngerasa di ananing solawat Jibril iki solawat solawat rasa tur sira mangerteni ana kabeh sing darani solawat Jibril kena darani iki solawat malaikat solawat sing dadi cikal bakaling solawat ya kena diarani bae solawat babone solawat nggih ya Allah. Kami yang hadir di dalam majelismu ini adalah orang-orang yang berusaha di dalam hidup mencintai baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, apalah arti hidup kami jika kami jauh dari baginda Rasulullah. Untuk itu ya Allah, ya Rabb, tumbuhkan rasa mahabbah cinta kami kepada baginda Rasulullah. Duh, ojo sirop bunga-bunga sing banget sak jroning bungahmu bakal tinemu susah. Ojo sira susah-susah banget sak jroning susahmu sira uga bakal nemoni bungah. Dulur sak jroning siir selawat Jibril gendeng gawe siir sing darane Pangeran Katon yen pangeran kang ora wujud anane mung Gusti Allah. Ning pangeran sing katon lamun wong Jawa ngarani gak ana kejaba liya. Ya mok sing darani wong tuwa loro. Bareng-bareng selawat Jibril pangeran katon manjing sajroning atine dhewe. Bismillah ya Allah. Sallallahu selawat aja gawe nafsu. Sallallahu karo rasa no sajroning atimu. Mripat bareng. Sallallahu
sedaya. Sallallahu mripat merem lisan selawat mandeng atine dewi-dewi. Sallallahu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dirasani tenanan pangeran katon mulya wong tuwa uripe aja mbak sia-sia mulia no seneng no lan bunga no supaya uripmu oleh ridho. Bismillah. Sallallahu ger pengiran katonmu yo wong tuwa loro yo ger uripe wong tuwa aja mbok sia-sia uripe wong tuwa aja mbok sia-sia ger mulyakno uripe bungahno ger senengno supaya sakjane urip awakmu oleh ridhone wong tuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, atini jogonen kang utama butuhe nek iso cukupana karepe ayung dan laksana no merkopa ngucapi iku sabdo. Ya Allah sallallahu ger bayang no sakjurni kuribu apa tau sak suwene aiki awakmu iso nyenengne wong tuamu apa sak mok gawe lorone atine wong tuamu rasane bayano sepiro awakmu iso bales budi nang wong tuamu. Ya Allah ampuni kedua orang tua kami ya Allah di saat kami belum mampu membahagiakan. Ya Allah sangang bulan sampuloh dino ngandong siro nang alam karbo sangang bulan sampuloh dino. Ya Allah ngandong siro nang alam garba nglairno tatawane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho. Ya Allah sallallahu bayangna pangkat kaya ngono kuwi wong tuwa nggone mbelani anake sangang wulan 10 dina kowe mertapa nang gua garba ngalur digawa ngalur ngidul digendong ngidul ngulon digawa ngulon ngetan digawa ngetan nglairne awakmu totoane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho nggih. Ya Allah Gusti Ibu
wong tuwa mugi kerja desoro bayangno nggih gak kenal wangi kalawan rino mulano aja mbok gawe lara wong tuwa kunci sukses dunya bismillah sallallahu ya Allah Gusti jenengan paringi pangapura dumateng Rama dalah ibu kawula ya Allah ibu kula nyuwun lumunturing samudra pangengsani mbok bilih sak dangune gesang kula dereng saged mulyakaken panjenengan dereng saged nyenengaken panjenengan ya Allah sing mati ayo ganti dongano kubure pada ziarono dongane anak sing dijaga no ngendeni siksa munggah suwargo bismillah sallallahu ala Muhammad sallallahu ya Allah muliakanlah kedua orang tua kami jenengan muliakan yang sepahpula hamba mohon ampun jika di dalam hidup kami masih zalim kepada kedua orang tua kami ibu bapak sepinten agen dosa lan kelepotan ingkang putra kula namung saged nyuwun pangapunten dumateng panjenengan ibu sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad sallu iki sing diarani sholawat ji pangeran katonmu sapa dulu ya Allah lapon Allahmu dhisik nak bayangno kaya ngono kuwi wong tuwa kanggo uripe awake nggih napa mboten nggih napa mboten kenapa engkau lebih berbakti kepada orang lain kok durung wong tuamu dhisik kenapa yang kau cium tangan-tangan orang lain
sebelum engkau mencium tangan orang tua kalian? Kenapa kau hormat takzim kepada orang lain, tapi kenapa kau tidak mau hormat dan takzim kepada orang tua? Guru punya jasa, kiai punya jasa. Ning lahirmu tetuk teko kono yang ger. Nomor satu kan adalah orang. Nggih napa mboten? Sangang bulan 10 dina. Nggih napa mboten? Ngandong sira nang alam karbo nglairno toko wanenya wa kanggo anak wong tuwa rido. Nggih napa mboten? Nyawa sing dadi tatoane wong tuwa nek kanggo anak apa to, Nduk? Nggih napa mboten? Nyawa dikekne nggih demi seorang eling sira kabeh mumpung awake dhewe sik urip. Sepiro gede dosamu nang wong tuwa ndang njaluk sepuro. Sadurunge rejekimu sumpet, sadurunge rejekimu seret, sadurunge uripmu ketulo tulongir ndang njaluk sepuro. Percuma mbok rewangi salat gadokmu sampai enek stempel loro ireng. Percuma sorban mbok enteng-enteng, jubah mbok gawe, sarung gak tau jol. Nek kowe sik tega cendolo wani karo wong tuwa, percuma ibadahmu le, Nduk. Syukur kowe. Mergo nyapa? Wong tuwa gak rido kok, Nduk. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ridone wong tuwa dadekne ridone Gusti kang akar ya jagat. Murkane wong tuwamu nggih bakal iso dadekne murkane Gusti kang akar ya jagat. Nggih napa mboten? Nek pengen pe sugih, sugih ke wong tuamu dhisik. Nek pengen uripmu mulya, mulya ke wong tuamu dhisik, nggih. Nyugih ke wong tua tidak harus dengan harta benda. Mulya ke wong tua tidak harus dengan pangkat derajat harta yang kau miliki. Ora, Nduk. Wei. Kenapa kamu diam? Oh, merungokkan ya. Diajeng beranggahan. Sadar ya, nggih ya. Sadar ya, Nduk ya. Ya Allah, mbok yen jajal wong awake dhewe diarani wong tuwek-tuwek, Nduk. Nggih napa mboten? Sampeyan ngopeni anakmu 3, 4, 5 pilih kasih ora to, Nduk? Gak tau pilih kasih yo nggih yo. Nggih napa mboten? Saiki kwalik, Nduk. Wong tuwa ngopeni anak 3, 4 ora tau pilih kasih, nggih. Saiki anak 4, anak 3, anak 5 ngopeni wong tua loro padha ra godak kabeh. Nggih napa mboten? Ayo, mata ini sing melek bentang melek kayak merem bentang bablas blas turu. Halo, nek pengen swarga, salah satu pemilik surga adalah wong tua awake. Jok sembrono, Nduk. Kelakon matimu kejet-kejet. Randang nemu dalane pati mergo kualat karo wong. Naudzubillahi min karo wong liya. Ya Allah, karo Pak Mbok dhewe ora tau ngono, Nduk. Ya apa ora? Bayar sampai lungset tangane, Nduk. Percaya apa ora? Tahu tanganmu karena kamu dikuenek. Ya Allah, ngelus dodo aku, Nduk. Sik adoh di ruang nek mau aku ngene, Nduk. Mundur gak wani nyiliti, Nduk. Atret, Nduk. Lho nggih napa mboten? Kae nang ngarepe wong liya, Nduk. Yang mungkin dianggap kiai, dianggap guru, silahkan hormat takzim. Sudah sepantasnya dan selayaknya. Tapi nek kowe iso ngono karo wong liya, tolong perlakukan yang sama dengan kedua orang tua kita. Nggih napa mboten? Nang ngarepe ngono ngene ngarepe wong tua mlaku ra diduga. Ngene jeneng anak kocluk. Halo. Piye iki? Terus kok. Sik jam 09.00 apa? Oh iya. Wong jame dhewe padha kok. Ya ora. Birul walidain monggo. Ya Allah. Openono wong tuamu bungahno senengno insyaallah. Awak bakal dibungahne dimulyakne karo Gusti.
Sapa nglarani bakal dilarani nduk, mergo iku diarani pangeran katone awake dhek. Sing apa ngene kae? Wong tuwa mugi kerjane. Nggih napa mboten? Dadi wong tuwa sapa ora nduk? Isuk jam 3 direwangi nang pasar. Jam 3 direwangi nuntun becak, mancal becak. Jam 3 direwangi budal nguli, kematane aneh ben melek kabeh kae. Nggih napa mboten? Susai wong tua kaya ngono terkadang anak raruh susai wong tua angger jaluk ngene apa mboten lho ngene iki lho terus ya apa ya Allah beban orang tua semakin berat sementara anak tidak pernah tahu piye wong tua polae nang jaba nek golek pangane gawe ah lho ngono kuwi lho nduk masyaallah gak kenal wangi kalawan mulakno ojo mbok gawe loro wong tuwa kunci sukses. Tidak ada kesuksesan seorang anak tanpa iringan doa dari orang tua. Gene mboten anak sesuk ujian wong tuwa bengi gelar sajadah nangis drenginging. Wong tuwa anak sesuk ujian pegawai negeri wong tuwa tengah wengi ambil air wudu doa nangis meneteskan air mata. Seso anakku pendidikan Akabri polisi wong tua mulai bingung jaluk dengarsani Allah doa kali doa orang tua tanpa ananing tedeng aling-aling ger langsung dirungok nih kali Gusti semono kuwi jajal toh pengorbanan wong tua nih dewe terkadang kita membahagiakan belum mampu menyenangkan belum mampu isone kok mesti gawe loro atine wong. Na'udzubillahi min. Nggih napa mboten? Nduk. Halo. Apa to, Nduk? Sing ra dipelebahkan mohon maaf. Wong tuwa sugih awale dadi kere mlarat gara-gara percaya apa gak? Percaya apa gak? Ya Allah, Bapak Nduk, Tuan Tanah Nduk, sawah lor kidul tanduwe, anak telungger, pengen sekolah dhuwur-dhuwur Nduk. Ya Allah, Pak, ngapoten Nduk? Jeng ben kula lulus lulus SMA, Pak. Lah terus Nduk, kula pengen kuliah dateng UNER. UNER kinti to Nduk dateng Surabaya. Larang Pak Nduk, sawah sisih lor Nduk. Nek ke 700 juta payu Nduk. Bapak gawe anak gak hitungan tak dole sawahe kuliah ana kanggo sapa jajal ngene ke matane anake melek kok gak ngene ke nggih napa mboten anak dikuliahne donyane wong tuwente orang tua tidak pernah hitung-hitung kok nggih napa mboten alah jelalah Mbak Yune wis semester 8 nduk karek lulus e adike nyusul Pak nyaponeh to Le Mbak wis semester 8 kula benjing lulus lho Pak lah terus nek Mbak kuliah kula nggih pengen kuliah nanti to kula pengen dateng UGM UGM kinten dateng Jogja jurusan apa Le kula pengen jurusan sing saged mulyane panjenengan Pak. Lah pripun Pak? Bapak nopo gadah harta? Le, Mbak Yumu sawah lor Le. Bapak sik duwe nak jagane kanggo kuliah. Sawah bapak sing kidul, kesek payu lho Le nek 600 juta ngono nak. Tak dole. Gawe sapa Nduk? Kira-kira wong tuwa ngene iki enek opo gak? Akeh apa saiki? Akeh wong tuwa dadi korbane anak yo. Halo? Pripun Mbak? Dol 600 juta kuliah yo nak yo. Nggih Pak. Jebos kawusane orang tua semula banyak harta demi anak sawah kadol bonyo kadol anak cilik digedhekne sekolah diragati pengen kerja atusan yuta wong tuwa iman wandene wong tua wis tuwek anak sukses kadang matane malah mer ngene iki jenengane enggak anak apa sing muni sampean lho ya dudu aku lho ya. Ngono ki jenenge anak gateli. Halo. Na'udzubillahi min. Halo. Nduk. Iki syair tak rani syair Pangeran Katon. Subhanallah, syair niki kula nggih mboten sumerep. Ketika saya lungguh tengok-tengok meneng
Sik nyar-nyari selawat Jibril niki muncul gendeng nang Gunung Klothok nduk. Numpak tril. Nulis lagu oleh Wisik Pangeran Katon. Kula damel teng tengah alas nduk. Dadi alhamdulillah ternyata mampu menghipnotis semua jamaah sing gandrung karo selawat ji. Iki wis tak gawe jawabane nduk. Dibat diteruskan selawat Jibril Pangeran Katon iki enek siir terusane. Nah, diterusne apa gak? Sik gelem rumakne apa gak? Dirungakne tenan? Bismillah. Dirungakne tenan? Terusane selawat Jibril iki nggih. Jawabane nggih. Oke, bismillah. Kuncine lawang swarga. Ya Allah, man kana akhirul kalam, man kana akhirul kalam, man kana akhirul kalam, la ilaha illallah, la ilaha illallah, dakhalal jannah. Yeah. Iki sing darane tauhid. Iki sing darane tauhid. Sareng-sareng iki dikir ya dikir rasa. Ati sing dajak ngrasakne. Lisan dikir, ati sing dajak ngrasakne. Bismillah. Kuncine lawang suwarga. Ora ono lafat liyo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sedoyo, la ilaha illallah. La ilaha illallah.
ilaha illallah, la ilaha illallah, la potan niki unduhane kula mergo sewani karo wong tuwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Kuncine lawang suwarga ora ana lafat liya, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cececeran liyane Allah aja sira satuhune amal diku dados manjing ing neraka. Sedah maneh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Sallu ala Nabi Muhammad. Siir niki nembe dadi kala wingi. Dik wingi dalu nalika kula mantuk saking Batu. Intine siir niki napa ngeten? Rama lan ibu pepunden kula ingkang putra nyuwun ngapura dereng saged ndamel paduka gesang mulya ten alam donya. Panjenengan gula wentah kula kawit alit ngantos sak menika kanthi ikhlas saha ati legawa tanpa pamrih punapa napa. Iki perjuangane wong tuwa niki sik kula godhog, nek niki mengki wis ketemu insyaallah akan menjadi perbendaraan siir-siire jamus kalimo sodo. Nduk diajeng yen aku nyawang pasuryamu lerkat yo kembang alung wayah nyirah minggir. Halo, apa sira wis padha ngantuk tongger? Durung ngantuk yo ngger yo. Lamuna iki bengi aku gelar lakon goro-goro ora ateges paripurna bar ngajine yo nduk. Cek jam 09.00 to nduk? Aku rung dobel yo nduk yo. Awas lho kamu. Halo. Terus napa leren? Dimirengne yo nggir. Ari kala gara-gara. Ari kala gara-gara. Bengi iki sing dadi seksine lakon gara-gara kinalar. Dulur, kencana wungu bersolawat. Sesarengan gendeng jamus kalimo sodo gendeng gelar lakon goro-goro. Ari kala goro-goro sosro pengsang yang sarmo gumanto sing dalu durung ana kang cinarito hawung sang yang condro kamijir ana ing tata samur bawaning jagat bengi iki neng garasine kencana wungu timbul goro-goro. Dulur mangerteni ana ya iki jaman-jaman akhir pole menungso nerkat yo gabah diinteri larang sandang larang pangan dadene lairing gara-gara Gusti kang akan yo jagat nalika nandur gara-gara wujuding maneka warna yen menungso pole nerkat yo gabah diinteri akeh wong padha lali marang tatanan lan tuntunane Gusti kang akarya jagat. Menungso luwih gandrung donya timbane gandrung marang Gusti kang maha kuwasa.
menungso gandrung pangkat derajat timbangane gandrung karo syafaat. Dulur ngerteno yen sejatine awake dhewe urip ana ing tengahing gara-gara anak wani karo wong tuwa, gara-gara beda pilihan, gara-gara gara-gara pilihan presiden lahir, gara-gara pilihan lurah, gara-gara gak iso rukun karo tangga, gara-gara anak nakal, gara-gara ora iso rukun karo tangga, gara-gara urip seneng donya gak seneng marang Gusti kang akhire jagat yuga dadekno, gara-gara udan, gara-gara banjir bandang, gara-gara panas ketiga ngentak, gara-gara alas kobong, gara-gara dulur ngerteno kabeh apa to sejatine sing ngreso dadene gara-gara sak lumahe bumi mengkurep ing langit sira ngerteno lan sadaro kabeh yen sejatine uripe dhewe iki ana ing tengah gara-gara kang wujuding maneka warna. Gus kula pengen mangertos nopo nalikane pacobane urip kang wujude maneka warna saking ngersane Gusti kang akarya jagat boten wonten dalan, boten wonten margi sing saged dados nanggulangi sing saged tetep jenjemne ati kula nalikane kula gesang wonten ing tengahing gara-gara. Dulur brangahan, aja cilik atimu, aja cilik atimu. Senajan tok urip ana ing tengahing gara-gara sing wujuding maneka warna, kowe tetep antengo, kowe tetep jenjemo, dalanmu siji cedhak marang Gusti kang akare jagat. Dalan opo sing kedah kula lampahi? Nyedhak marang Gusti wujud dalan punapa, Gus? Wujud dalane mboten wonten kejapi liya. Yen awakmu iso gelem nandur piandel sing kene go dadekne jimat sing iso nanggulangi sekabeh wujuding gara-gara tanduran sajroning atimu wujuding tauhid wujuding rasul manunggalnya wiji jamuse wujuding apa, Gus? Gak ana kejaba liya nggih. Dadekno jamus, dadekno jamus kalimasada. Gara panas, gara-gara panas alas kobong, gara-gara panas ngentak lemah garing tanduran gak iso tukul, gara wong tani padha sambat, gara udan, gara-gara udan banjir bandang delongkas kena dadi tontonan nggir, gara gak iso rukun karo tangga, gara-gara anakmu nakal, gara sandang pangan mundak, gara semal sembako mundak, gara beras larang, gara-gara apa kak? Nggih napa mboten? Oh, sadaro sira kabeh. Nek wis Gusti kang akarya jagat nglairne gara-gara kang wujuding maneka warna, apa sing kena dadi gondelan supaya atimu tetep jejeg nampi sedaya pacobaning urip? Gak ana gondelan, kejaba siji, sepira menungso iso nandur jamus kalimo sada. Jamus kalimo kalimat syaha, kalimat tau, la ilaha il, encepno sakjure ning atimu nggir, ya muk Gusti kang akarya jagat satu-satunya jalan untuk mengembalikan semua permasalahan yang hidup di awake dhek. Nomor loro, gondelan jamus kalimo sada sing darani syahadat rasul, wa asyhadu anna Muhammadur rasul, encepno sakjure ning atine dhek. Nduk, sapa sing sedek marang Gusti kang akarya jagat, Allah bakal cedek. Cedek karo Kanjeng Nabi, Allah ra kecedek. Adoh karo Kanjeng Nabi, adoh teko pitulungane Allah. Merga rasul kautus dening Gusti kang akarya jagat nggawa agama sing diridhoi wujuding inna dina indallahi al-islam, ya Islam sing wis dadi. Heeh, wis ngono nggih. Diajak. Nduk, gara urip belajar nyedhak karo Gusti Allah ya nggih. Karek pirang dina to nggih uripe dhewe paribasane lir badya bebasan wong mampir. Nggih napa mboten? Ngombe mu aja warek-warek nduk. Ngombe mu aja akeh.
timbang anyang-anyangan ngerti. Orang ngono maksudnya dunia aja nemen-nemen kan mumu bengger mergo seliramu duduk penduduk dunia yo nggih awakmu bakal balik nang alam kelanggengan sing darane alam akhir. Oh gelem semene gak gelem semene dalang wis dobel nggih. Kamu jangan mengguyu, aku sudah dobel diajeng beranggahan. Siji penjaluk kumarang awakmu oleh ya Nduk. Angsal geje. Siji penjaluk kumarang awakmu lilan nono aku pamit mulih ya Nduk ya. Halo. Heeh wis muga-muga barokah. Kalau ada sumur di ladang janganlah kau lewati jeru Nduk. Lha nek jeger ngkes sapa sing nulungi yang sumure ning tengah ladang lho Nduk. Ya Allah, alhaqum birabbika. Kabeh sing dibener mu anane Gusti. Enek klerune teko Gus Gendeng njaluk sepurane ya, Nduk. Sahabis ini saya ingin sik kae anak-anakku sing nggawa gendera padha ngarep-ngarep njaluk selawat ya, Nduk ya. Sak ditutup karo selawat pisan kas nggih. Pisan kas nggih. Manusia kekasihku. Manusia paling suci, manusia idamanku, manusia idolaku. Ya Rabbi bil balik wa'amfir lana ya wasi'an maulaya salli lim da'iman ala habibik bil khalqi kulli Allah ya salli lim da'iman ala al-habibika khairil khalqi kullihi. Manusia paling suci, manusia panutanku, manusia junjunganku, sing gawa suwargaku, ya Rabbi bil balik maka wa'afir lana ya wasi'an maulaya salli ala habibika khairil khalqi kullihim. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salim imanana ya Allah, wasallim kulubana, wasallim ajsadana, wasallim arwahana, wasallim a'malana, wasallim akhlakana, wasallim minafatid dunya wa adabil akhirah. Allahumma rzukna istiqamah, Allahumma rzukna ziyaratan Mekah wal Madinah, Allahumma rzukna ziyadatan ilmi wa rizaki wal ibadah, Allahumma rzukna duriyatan tayyibah, Allahumma rzukna bi alfi alfi quwa,
barokah. Allahumma rizq nabi alfi alfi barokah. Allahumma rizq nabi alfi alfi salama. Allahumma rizq nabi husnil khatimah. Wa na'udzubika min su'il khatimah. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril asrari al-Fatih.